Yeah.
lagi. Padat. Jangan ngegosip. Pantesan. Apa bojomu ngono jare. Selamat datang buat Bapak Arista. Nek jenenge kondangan iki karo sapa wae jare bojone nek digandeng. Neng nek nguri karo ngarep dudu. Asolole. Aku kok tidak mikir. Ganti meneh. Asolole. Aja ngono to Mbak Ayu. Kudune didongake. Sesok-sesok aja ganti ngono. Asolole. Tak dungdung. Sakara bisa. Nyawa kuno deso tapi raja nenek ora ilang cesane podo loro-loro.
mesake nek dompete kandel terus ya. Biasanya ki nganggo. Wingi bare tok job tender gedhe lho. Biasane nganggo hae. Matur nuwun, ngapunten lho Pak Sawal, malah ki bose dhewe malah iki. Aja sumpah. Gua aku kayak jenengan sing nyawer ngono lho.